Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin khairu khalqillahi fil alamin sayyidina Muhammad ibn Abdullah salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat amin wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat ya arhamar rahimin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menungso niku ciptaane Gusti Allah sing paling sempurna, wujude paling apik, bentuke paling sempurna. Ning Allah Subhanahu wa taala dawuh nek ciptaane sing jenenge menungso niku ternyata akeh-akehe pintere mengeluh marang Gusti Allah. Nggih. Allah Subhanahu wa taala dawuh innal insana khuliqa haluan. Sak temene Allah Subhanahu wa taala nyiptakno menungso niku wau dalam kondisi akeh keluh kesah. Sehat, ngeluhe rak duwe duit. Nek duwite ana delalah awake teng greges. Ngoten to, Bu? Ini apa nggih? Berarti rak bener niki le Gusti Allah dawuh, "Oh, innal insana khuliqa haluan." Tak ciptakno menungso niki wau akeh keluh kesah. Idza masahu syarru, nek dikai musibah, dikai cobaan, saya ndadi. Sing saya ndadi napane? Napane Pak Ji? Keluh kesah. Meneh ana HP. Nek biyen wong kena musibah sing ngerti wong sak omah. Mergo jarake omah mbek omah adoh. Ning begitu rapet ana masalah sak kampung weruh. Ini apa nggih? Meneh jaman saiki nggih cara Arabe fuzul. Fuzul niku nek cara bahasa Arab, nek cara bahasa keren jenenge kepo. Napa kepo artine napa? Pengen ngerti. Ana wong kulino ngaji teko kok ora teko niku jenengan mesti suudone elek sik. Iki kok ora teko jojo. Gitu. Kepo, fuzul, zon, prasangka ning akeh ora apike timbang apike menungso ki mau. Padahal bentuke paling apik. Nggih, kayak musibah, kayak penyakit. Lengger sulo tambah dadi. Ono HP sing ngerti ora mung tanggane, sing luar kota dikabari. Sing luar kota dikabari, anu ya aku Mbak Yumu, lha yo sik kena musibah ngene. Ya Allah. Napa? Akeh keluh kesah. Mengki Allah taala lanjutno ning nek dikeki nikmat. Nek dikeki nikmat napa? Pelit. Niku sing dawuh Allah taala, nek dikeki susah gresula, nek dikeki susah keluh kesah, sambate ra kira-kira, ning nek dikeki nikmat
Aja ana sing ngerti nek iso. Pek dirasake ning nek susah tulung tulung. Wonten Bu. Wonten mboten? Hah? Lah ngono, yang mriki ngoten mboten? Ngene, ngoten niku. Allah nggih mudah-mudahan ndang marin nggih. Nggih. Lah nggih, menungso niki wau nek kepengin slamet, kepengin gak akeh keluh kesah, kepengin syukur kalih nikmat sing diparingno Allah Subhanahu wa taala, napa carane salat. Salat daiman, salate kudu terus aja sampe pedhot. Supaya napa ngrasakno tenan teng uripe niki wau nek duweni Gusti Allah. Wong sing nek dikeki susah ngresula, dikeki nikmat pelit, nggih. Wong niku gak tau nganggep anane Gusti Allah. Wong niku wau mesti nek berhasil sampai duwe apa-apa mesti le muni iki perjuanganku. Ki mergo aku le meres berjuang susah mati-matian, ki nek rak tak rewangi. Napa? Sikil dadi sirah dadi ora bakal kelakon. Gak nganggep Gusti. Kadang orang mau gak nganggep Gusti Allah, gak nganggep wong sing teng sebelah. Anak niku anake jenengan tok napa anake jenengan ro bapake? Anake wong loro apa anake wong siji? Wong loro. Ning kadang kala ana sing dituku nek rak tak rewangi. Kok kaya-kaya sing usahakno ki awakmu tok. Lho lha apa bojomu gak melu usaha? Melu. Apa gak melu ndonga? Melu. Gak melu nangis terus Gusti Allah? Melu. Gitu. Meskipun isone ya wis ngono ki mau. Nggih. Mergo gak tau nganggep anane Allah Subhanahu wa taala, akhire napa? Akhire wong niku isine mung susah karo susah. Rampung urusan siji ganti urusan sijine. Sijine mari, sijine lara. Mu kadang bareng lara kabeh sekali tulang tulung piye bingung. Pripun niki Gusti delalah lara kok ya sak omah lho ngono ki mau. Nggih. Nah, makane nek kepengin Allah Subhanahu wa taala niki wau ngerubah hidup kita di alam dunia, merubah kondisi kita niku menjadi nopo? Menjadi makhluk Gusti Allah sing sempurna ora mung bentuke ning yo akale, yo atine nggih. Mergo akale niki wau dikeki oleh Allah Subhanahu wa taala keistimewaan. Nggih atine dikeki Allah taala kanggo panggonane iman keyakinane marang Allah Subhanahu wa taala, insyaallah niku lambuk kondisi susah niku tetep seiso syukur marang Gusti Allah. Nek kondisi susah seiso syukur jenengan pun gak usah cerita sabar. Mergo napa? Dhewe niku sok beda-bedakake maknane sabar lan maknane syukur. Sabar iki dihubungkene mesti karo barang sing ora penak. Wong sik kena musibah kok kon syukur. Kira-kira enteng napa abot? Abot. Sik kena musibah kok kon syukur. Ning wong sing gak iso syukur nalika diuji marang Allah, dhek gak bakalan iso syukur nalika diparingi nikmat kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kaya ayat niki wau. Nek nalika diuji kok isine ngresula, isine keluh kesah, sambat tok gak ana syukure, niku nek dikeki nikmat mesti wong niku pelit bakal. Meski wong niku bakal sombong. Mergo napa? Gak tau ngrumangsani kabeh niku paringane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, monggo manfaatke urip teng alam dunya niki wau, ngaji, hadir majelis taklim, jenengan mendhet ilmune sing manfaat.
Setiap hadir majelis taklim diniati aku kudu nggawa siji ilmu. Aku kudu nggawa siji ilmu sing napa balik tekan ngomah aku kudu nggawa perubahan marang awakku. Aja mung nggawane berkat tok. Balik kok ngaji untuk apa berkat. Wetenge warak. Yo niku ngaji bolak-balik gak tahu ana perubahan. Niat utamane ngaji niku supaya dhewe berubah menjadi hamba Allah yang lebih baik. Supaya dadi napa ibadahe luweh apik, hablum minan nasi luweh apik. Pola uripe teng alam donya niki wau saged dadi hambane Gusti Allah sing paling mulya nggih niku menungso mergo saged nyukuri nikmat pemberiane Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala dawuh teng Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nek arep diitung nikmat sing diparingno Gusti Allah, kira-kira jenengan iso ngitung, Bu? Sakit mboten? Ning kula yakin sing jenengan eling-eling susahe timbang senenge mesti. Nah, ngene apa nggih? Kira-kira jenengan kelingan nalika diparingi nikmat, diparingi seneng, napa diparingi susah, diparingi musibah? Susah. Aja meneh cerita nikmat sing angel-angel. Iki lho, cerita perjalanan cinta antara dua manusia. Cerita percintaane jenengan karo bapake. Gitu, sing saiki wis umure 50. Berarti le ngarungi rumah tangga wis pirang puluh tahun. Pirang puluh tahun, Bu. 25. Nek nikahe umur 25 nggih. Niku jenengan nek cerita kira-kira nggih nek dicerita ya jane akeh nikmate. Ning nyatane sing dieling-eling mesti akeh susah. Ya toh? Aku rabi mbek awakmu ki lho, Pak Yahono Yahene durung tahu seneng lho. Kok nguyu Pak Kaji? Ngoten nggih. Sok enten sing ngomong ngoten niku enten. Lah iya, mesti sing dieling-eling susah. Kenapa? Lha niku mau mergo menungso niku gampang ngeling-eling sing elek timbang sing apik. Nah, wong sing model ngoten niku wau ora bakal seneng uripe teng alam dunya. Gak bakalan iso nrimo napa sing paringane Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo napa rumangsane aku kok durung tau dikeki seneng karo Gusti Allah. Oh nek ora dikeki seneng jenengan ket wingi-wingi wis bablas. Ngene apa nggih? Ket wingi-wingi wis bablas, darahe tinggi, stroke, kolesterol, ya to gula, wis komplit pokoknya. Ora sampai tekan umure 50 swidak ora tekan. Gitu. Mergo napa? Nggih mergo lah niki mergo kasih sayange Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tesik kepengin napa? Allah sik kepengin nunggu. Ya Allah, tak kei cobaan, tak kei musibah, tak elingno kok ya ora balik-balik. Jari Gusti Allah ngoten. Apa engko ngenteni diundang? Ngenteni diundang balik. Ki megap-megap sadar. Malaikat Israel teko, lho kok saiki Gusti mbok sasi ngajeng wae, ora iso. Nek wis kadung teko, telat. Nah, makanya kesempatan sing diparingno Allah Subhanahu wa taala dimanfaatke dengan sebaik-baiknya. Bukan menjadi manusia yang paling mulia, bukan. Bukan menjadi manusia yang paling sempurna, boten ning dadi menungso sing mahami kewajibane marang Allah Subhanahu wa taala. Dadi menungso sing iso mahami napa kewajibane marang Allah Subhanahu wa taala sehingga napa rumah tanggane ikhtiare teng alam donya, lek nyambut gawene, lek gedhekke anak, lek ngopeni rumah tangga,
le hubungan bertetangga karo dulur-dulure niki wau dadekno napa enten maknane enten nilene di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ora sia-sia. Ora akhirnya urip ki mau sing penting Allah, sing penting kan aku seneng gawe wong gawe susah ya sak karepe. Sing penting aku kecukupan, wong kecukupanku senengku ki mau kan ya tak usahake, tak perjuangke. Nek gawe ana wong susah, ana wong ra iso nyukupi hidupe, niku ya rak ya mergo wong kuwi gak gelem usaha. Ampun ngoten niku. Nggih. Memang teng donya niki diparingi Allah Subhanahu wa taala berbagai macam keadaan manusia. Supaya nopo? Supaya dhewe iso njikuk pelajaran. Saka zamane Nabi Allah Adam, Nabi Allah Nuh, terus sampai Nabi Allah Ibrahim, Ismail, terus Nabi Isa sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai para sahabat, para wali, sampai wong tua-tuane dhewe niki wau lah. Tiba awake dhewe niki wau sing akhir keri, kudune dhewe keri niki wau napa pengalamane luwih akeh, ilmune luwih akeh. Mergo napa wis luwih ana wong sing luwih dhisik urip teng alam donya. Dhewe wis iso nyawang, oh kae berhasil mergo napa, kae gagal mergo napa. Kayak gak melaku, gak iso usaha, gak iso ibadah. Tuh niku wau mergo napa dhewe iso belajar. Makane nek ngitung-ngitung nikmate Allah Subhanahu wa taala, dhewe gak bakalan iso ngitung nikmat sing diparingno Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala takon di bulan baleni. Wa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat napa meneh sing durung dikeki karo Gusti Allah. Nggih. Dhewe niki njaluk donga karo Gusti Allah. Nggih. Memang dhewe senenge napa? Ngeling-eling donga sing durung diijabah. Gusti, kula kepengin omah gedhong kok durung jenengan paringi. Gusti, kula kepengin mobil kok durung jenengan paringi. Kula kepengin lho, ning sing pun diparingi Allah Subhanahu wa taala, dhewe gak gelem eling-eling. Napa? Ben wektu iso eling marang Allah Subhanahu saged kumpul teng majelis ngeten niki luwih mulya timbang omah gedhong, luwih mulya timbang mobil kendaraan sing mewah. Mergo napa niku wau gak digawa, gak dienggo sangune mati. Sing dienggo sangune mati niku wau nalika jenengan hadir kumpul teng majelis taklim, nalika jenengan niki wau memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala nglakokake ibadah salat. Nalika jenengan diparingi rezeki kalih Allah Subhanahu wa taala, dipilih ro Allah Subhanahu wa taala saged napa nglaksanake ibadah umroh haji. Kepengen umroh mboten jenengan, Bu? Pengen mboten, Pak? Tenan. Niat. Kabeh niku niat tok. Kula yakin sing durung umroh niku mboten mergo urung duit, mergo kurang niat. Wong omah niku mbek umroh larang ndi? Larang ndi umroh mbek omah? Aja meneh kok omah. Umroh karo ragat mantu anak niku larang ndi? Nggih, ragat pundi? Ragat mantu anak luwih larang. Ning nyatane dhewe gak wani duwe-duwe dienggo umroh dhisik ndonga ning kono supaya napa diijabah Allah Subhanahu wa taala engko mantu niki entuk mantu sing salehah iso nglaksanake mantu niki wau dengan penuh keberkahan, anake dadi rumah tanggane sakinah mawaddah wani jenengan ngoten. Abot. Gitu. Mergone napa? Mergone dhewe sik luwih menangno akale timbang imane. Mergo dhewe niki wau kurang napa? Kurang cedhak kalih para ulama, kurang cedhak kalih tiang-tiang sing tiang niku wedi kalih Allah Subhanahu wa taala, tiang niku gak duwe wedi karo urusan donya. Makane tiang-tiang sing selamat fit dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku donga sing ringkes padet sampai dikenal jenenge donga sapu. Lho, sakmono tok iso nyapu jagat. Hebat ra. Jagate luase ra karu-karuan jenengan cekelan pusaka Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku jenengan bakal selamat dunya akhirat adoh saka siksa neraka. Syarate napa? Napa syarate, Pak? Ayo. Enten sing ngerti mboten syarate Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Napa syarate? Jenengan ngerti syarate mangan ben iso krasa penak niku pripun? Nah niki tak contoni jenengan tak gawe kok satu kasus soal ben jenengan iso ngrasakno hasanah fid dunya wa akhirah hasanah adzabannar. Jenengan iso kepengin ngrasake panganan napa mawon sing enten teng ajengane jenengan niki dadi penak niku piye syarate? Syarate langsung di niku ora syarat. Syarate nrimo. Niki wau kok bancaan niki ndelalah dum-dumane ngene ya. Dum-dumane padha. Nek ngaten niki rak padha. Nggih, nek ndelalah piringan. Nggih. So enten to pengajian nganggo piring diubengno kan enten. Ndelalah sing teng ngarepe jenengan tahu petis. Karo mendu sing ning sebelah kono martabak Bandung. Gitu. Karo martabak iwak. Kira-kira nek didu enak pundi, larang pundi niki tahu petis menduan karo martabak Bandung, martabak iwak. Martabak niku nek jenengan mangan tahu petis menduan ning deloke mrono terus niki tahu petis ora ana enake. Ngene apa nggih? Malah ana wong niku sing kadang-kadang isih ora nrimo mbek rezeki sing teng ajengane. Lho, walaupun niku halal, nek cerita halal. Anu, yang sewu, tulung niku martabake beto mriki lho. Ana sing ngoten mboten? Halal mboten niku? Angsal mboten? Angsal ning berarti wong niku gak nrimo karo rezeki sing ana teng ngarepe. Pripun, Bu? Lho, ngoten. Niku cara napa? Kasus cara pelajaran sing paling gampang. Niki nek jenengan nikmati tahu petis sing teng ajenge niki alhamdulillah. Oh niku nikmate mboten karu-karuan. Niku maem napa mawon anane napa mawon entuke napa mawon rupane napa mawon akeh sak pira mawon jenengan bakal iso ngrasakno nikmat. Nggih. Ning mergo dhewe niki dunyane ora iso hasanah, mergo napa? Ning donya niki wau dereng saged matur nuwun marang Allah Subhanahu wa taala. Durung sadar, oh ya Allah, kira-kira iki nek cuman hitung-hitungan janjane iki nek cara Gusti Allah, kok Gusti Allah tenanan le nyeleksi hambane. Kok kira-kira Gusti Allah niki wau kaya turnamen sekolahan ana pemilihan. Kira-kira dhewe niki kelebu hamba sing pantes panjang umur napa sing pantes mati gasik? Kira-kira pantes sing pripun? Kon ngibadah angel, kon sedekah pelit, kon nulungi tanggane aras-arasen gitu. Kok nek susah kabeh wong ngerti, ning nek entuk rezeki sithik pelite ra karuan. Nggih. Makanya dhewe durung nyadari ngoten niku wau. Nggih. Pokok utama permasalahan utama kita di alam dunia kenapa? Karena kita belum menyadari bahwa semua ini tadi di tangan Allah Subhanahu wa taala. Makanya dunia ini gak iso seneng. Gitu. Entuk akeh ya isik kurang. Apa meneh kok sithik saya ora duwe apa-apa.
Padahal semakin Anda merasa kurang, saat itu Allah membuka pintu-pintunya untuk apa? Untuk mendengarkan pujian jenengan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Semakin Anda merasa butuh dengan Allah Subhanahu wa taala, maka saat itu berarti Allah Subhanahu wa taala kepengin ngrungokke suarane hambane yang berkeluh kesah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nek butuhin nemen, nggih. Niku nek njaluk kira-kira njaluke kudune mbek manja-manja napa mboten? Nyolu mboten kudune. Nyolu ben dikeki kok. Gitu. Nah, ketika kita dalam posisi merasa butuh terus dengan Allah Subhanahu wa taala, harusnya setiap saat kita merengek kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti saat itu Allah rindu, saat itu Allah kepingin, saat itu Allah selalu menanti apa? Menanti kita untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mergo begitu dikei lali jenengan mesti. Mesti kei wis hasil ya toh. Terus paling ya astagfirullahaladzim. Tumone Rabbana atina fid dunya hasanah rampung bablas. Tonton TV meneh. Itu nyekel HP meneh. Nek durung kabul, durung kecapai, dungane masyaallah mengitangi tahajud marang Allah Subhanahu wa taala. Aku kudu tahajud. Napa? Mergo Gusti Allah niki nek tengah wengi medun turun di langit bumi napa nyekseni ngrungokke ngangkat napa sing dadi keluh kesae napa sing dadi sambatane para hambane mangke sampai ke satu titik ketika kita betul-betul terus meminta kepada Allah Subhanahu wa taala memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan permohonan yang demikian banyaknya. Ya. Kita lakukan istiqomah terus menerus mula zaman dawam terus setiap malam sampai akhirnya kita tidak pernah minta lagi sama Allah. Kenapa? Karena kita tidak butuh lagi dengan permintaan dunia. Yang kita butuhkan saat kita meminta itu aja, saat itu yang membuat kita nikmat. Nikmatnya bukan ketika engkau memberikan kepadaku sesuatu apa yang aku minta ya Allah, tapi nikmatnya ketika aku berdekatan denganmu, ketika aku bercengkrama denganmu, ketika aku memohon, meminta kepadamu, itu waktu terindah di antara di dalam kehidupan kita. Lu kaya wong nek jatuh cinta, ya toh. Terus gak usah dikeki apa-apa, gak usah mikir sing penting pokok aku nyanding awakmu tok ki wis adem ayem tentrem jare ngono. Ini apa nggih? Niku nek pun jatuh cinta tenan. Nah, proses kita untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala dengan banyaknya cobaan, dengan banyaknya musibah, dengan banyaknya ujian yang kita lalui di dalam kehidupan kita di alam dunia. Ya. Nek cara bahasa Jawane, nggih, cara basa menungsone Gusti Allah niku nek ajeng nyopo nggih nek cara menungso nyopo dulure niku rak asalamualaikum ya ngoten Pak De pripun sehat Pak De alhamdulillah sehat niku nek cara Gusti Allah arep nyopo hambane niku dengan diberikan musibah niku mesti semaur ning nek rak dikek musibah hamba niku gak semaur gak rumangsani nek kabeh niku saka Gusti deloken. Wong nek lara kan nek nyebut Gusti Allah fasih ra karu-karuan. Fasih tur tulus saka jero ati. Allah Gusti jenengan kok paringi kula cobaan sing kaya ngeten iki ya Allah. Nggih. Ning wayahe sehat, wayahe nikmat, kelalen. Nggih. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebaik-baik contoh yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Qur'an, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya.
Dan sungguh di dalam diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah apa? Contoh yang baik. Buat siapa? Buat umatnya. Buat hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kepingin mencari, menggapai keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ketika kita mengenal sosok Muhammad ibn Abdullah, mengenal uswah yang dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, hidup kita akan berubah. Kita tidak akan lagi mengejar dunia. Kita tidak akan lagi mengumpulkan bermewah-mewahan, bermegah-megahan dengan dunia. Ya. Ketika kita kepengen dunia kita hasanah, dunia kita baik, maka kita jadikan semua yang kita kejar, yang kita perjuangkan di alam dunia, semuanya ini cuma perantara kita untuk mendapatkan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Cara jenengan niki wong lanang kok golek duit kerja mbuh dodol mbuh kerja niku nek niyate saka jero ati kerja niki lillahi taala kanggo nafkahi anak bojo niku wong lanang niku bapak niku gak bakal mikiri butuhe awake dhewe. Entuk pira mawon mesti bakal dienggo anak bojone, gak mikir kanggo awake dhewe. Mergo napa? Kerjane niki wau memang lillahi taala kanggo nyukupi anak bojo, rumah tangga. Sakmono uga nalika awake dhewe niki wau golek donya, golek kamulyan, golek segala macam teng alam donya, nek niate nggo bekal teng alam akhirat, gak bakal ditumpuk-tumpuk teng alam donya. Rugi mboten wong sing golek sesuatu, ngumpulno sesuatu, le golek mati-matian. Golek mati-matian, dikumpulke mati-matian, dijogo mati-matian, diperjuangke mati-matian, begitu mati ora digawa. Nah, gelo mboten kira-kira? Gelo. Lah niku dhewe gak nyadari tekan sakmono. Nggih. Makane nek dhewe kepengin napa sing diperjuangke, napa sing diikhtiarke, napa sing dijogo niki wau digawa mati, carane bukan dikumpulkan, carane bukan ditumpuk-tumpuk, carane pripun, Bu? Nah, niku tenan tapi lho. Aja mung nek pas pengajian tok jawabe ngono. Semampunya, betul. Kalimat semampunya niki paling enak. Nggih. Niki wae kula ndelok jalengan mubeng wae nggih. Nggih. Jalengan mubeng niku wae jenengan kok nggawa duit 10.000 mbek 20.000 loro. Luwih hayem nek sing jegur teng mriku mesti 10.000. Mergo turahe sing nggo awake dhewe sik luwih akeh. Niku mboten semampunya. Niku semampunya mboten. Niku saenak. Wis enak awake dhewe ora apa-apa sing dikekke kono. Kadang kula sampe ngomong 10 mbek 20 to. Delalah 10-e loro. 10-e ana loro sing siji kempling lempeng apik, sing siji lecek. Sing mbok jegurke jalengan sing lecek apa sing apik? Oh niki ngalami kabeh mesti. Mosok, Bu? Ngoten ya alhamdulillah. Lho, kudune ngoten niki kangge Gusti Allah mosok dikeki sing elek nggo tuku rokok malah sing apik, nggo tuku plombok brambang malah sing apik kleru. Nggih. Allah Subhanahu wa taala dawuh teng Quran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nggih. Dengan gak kelebu taat marang Gusti Allah. Dengan gak dianggap ketaatan yang betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala sampai napa tunfikun mimma tuhibbun. Dengan menginfakkan sesuatu niki wau tuhibbun sing paling jenengan cintai. Makanya ibadah sing gede ganjarane, ibadah sing pahalane luar biasa niku pahala niku wau berhubungan dengan kepentingan diri sendiri. Semakin besar
semakin besar cobaannya, semakin besar perlawanannya dengan kebutuhan, dengan nafsu kita, maka pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala akan semakin tinggi. Dewi niki mboten kaya sahabat Kanjeng Nabi dijaluk nyawa kon melu perang, mboten. Dewi mboten kaya sahabat Kanjeng Nabi nalika Nabi Muhammad ngumumno ajeng perang niku sak entene sahabat niku lek teka nggawa sak duwini, mas-masan digowo kabeh. Keke kabeh karo Kanjeng Nabi kanggo biaya perang, kanggo dakwah, kanggo jihad fisabilillah. Dewi mboten, dewi kalimate kaya ibu niki wae sanjang napa sak mampune. Penak to? Mboten kaya zaman Kanjeng Nabi. Nggih. Makanya di zaman ini yang terpenting saat ini buat kita memahami. Memahami tenan. Kaya unan-unane wong tua zaman biyen. Alah, wong lahir biyen ya gak nggawa apa-apa. Lahir niku gak nggawa apa-apa. Maka perjuangan kita ketika hidup itu adalah perjuangan kita menulis biografi kehidupan kita, menulis perjalanan hidup kita. Semua manusia diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi penanya Allah Subhanahu wa taala untuk menuliskan perjalanan hidupnya masing-masing. Supaya apa? Saat nanti pena ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, saat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dulu kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lahir gak gowo apa-apa, balik gak gowo apa-apa, ning dhewe ninggal sejarah. Dhewe ninggal perjalanan hidup. Dhewe ninggal tulisan sing bakal diwaca karo anak cucu, anak keturunan. Bakal diwaca karo dulur, tonggo, sahabat ketika hidup kita apa yang kita lakukan. Alangkah nikmatnya kalau yang keluar dari lisan orang-orang yang mengenal kita ketika kita hidup. Ya Allah, majelis kilo gak bakalan istiqomah nek ora ana almarhum kae. Nek ora berkat jasane. Loh, subhanallah. Itu pahala yang sangat besar. Berarti keberadaannya, tulisan dia tentang kehidupan dia ketika dia hidup di alam dunia menjadikan dirinya manfaat buat orang lain. Orang lain merasakan betul keberadaan kehidupannya orang tersebut. Ya. Maka jadikan diri kita perantara kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai diri kita menjadi pemutus rahmatnya Allah, pemutus kebaikannya Allah. Bahkan kita jadi perantara maksiat, turunnya murka, turunnya adab daripada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Nggih, monggo dugi mriki enten pertanyaan, tanya jawab terakhir sadurunge kula tutup. Mboten enten kula teruske. Nggih. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, urip niku sedelok. Nggih. Urip niku sementara. Ibarat wong teng alam donya urip niku mung kaya merantau. Lunga golek bekal. Wong merantau niku mergo napa? Jadi kan paham enten napa tiyang kok kudu lunga, kudu merantau. Kok kudu hijrah. Nggih. Mergo teng alame, teng kotane, teng tempat asale dhek gak merasa iso entuk hasil napa iso entuk bekal. Nggih. Lah dhewe niku ya ngoten niku wau. Dewi niki asale menungso Nabi Allah Adam alaihi salam asale saking donya napa saking swarga. Swarga. Saking swargane Allah Subhanahu wa taala terus didukno Allah Subhanahu wa taala teng alam donya.
terus bakale cita-citane, keinginane karepe balik melih teng swarga. Iku nek mung cara donya, cara akal-akalan gampang, kaya-kayane ya gak bakalan tekan swarga. Nggih. Mergo Nabi Adam niku teng swarga salahe ping pira? Nglakoni salah ping pira? Sepisan tok. Nglakoni salah sepisan didukno teng donya. Lah dhewe teng donya salahe ping pira? Kok kepengin swarga? Kan kaya-kayane nek angen-angen gak bakal ketemu. Gak bakalan ketemu swargane Allah Subhanahu wa taala. Salahe akeh, dosane akeh, ninggalno kewajiban kok angen-angen swarga ning mergo rahmate Allah Subhanahu wa taala insyaallah syafaate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhewe bakal tekan swargane Allah Subhanahu wa taala. Syarate nggih niku siji wae. Ketika kehidupan kita di alam dunia tidak kita jadikan satu-satunya hidup kita. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Urip niki wau ming sementara. Uripe dhewe teng alam donya niki wau ming kanggo syarat perjalanan nglewati alam donya kanggo ujiane awake dhewe. Sapa sing imane kuat? Sopo sing takwane marang Allah Subhanahu wa taala ku kuat. Sopo sing nalika teng alam donya niku ngenal marang Allah Subhanahu wa taala. Teng alam donya niku paham nek diciptakno Allah Subhanahu wa taala kanggo ngabdi marang Gusti Allah, ora ngabdi marang nafsune. Kira-kira nek dikongkon milih kesel ning donya apa kesel teng alam akhirat jenengan milih ndi? Ya donya iki panggonane kesel. Gitu. Wong urip mlaku rono mlaku rene, ngabdi rono ngabdi rene, nglayani rono nglayani rene. Nggih. Walaupun tanpa hasil duniawiyah gak jadi masalah. Mergo engko begitu mati jenengan leren sak lawase. Nggih. Ning ora leren tenan niku, justru niku permulaan niku pembukaan niku nembe mulai urip sing sak benere. Mergo napa? Nalika mati niku wau uripe jenengan teng alam donya sing pirang-pirang taun, dikai nikmat kali Allah sehat, diparingi nikmat kali Allah bondo, diparingi nikmat napa mawon kali Allah Subhanahu wa taala niku dipertanyakno kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Niku dijaluki tanggung jawab kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah, moko sing slamet niku wong sing gak ngambil, gak jikuk akeh-akeh saka dunya. Sing bakal slamet teng alam dunya wong sing gak kepengin duweni dunya akeh. Jadi jenengan nampun kepengin, jenengan nampung cita-cita duwe dunya sing akeh-akeh ampun. Mergo napa sifate menungso nek duwe akeh mesti bakale eman. Luwih becik ora usah duwe akeh-akeh. Wong nek di mobil kok apik sithik, nek parkir wae wedi-wedi. Ya ora. Mun nek kesenggol kono, mun nek kesenggol kene, mun nek lecet. Gitu. Nek duwe apik mesti wedi. Makanya ojo golek akeh-akeh, ojo golek sing apik-apik teng alam donya. Ning nek diparingi Allah Subhanahu wa taala, subhanallah kok diparingi nikmat, diparingi akeh, diparingi apik, mergo sadar niki wau gak ndadekno satu kebanggaan. Gak ndadekno satu kesombongan. Malah sing akeh niki wau disyukuri mergo apa? Nek didumi akeh, dilewati akeh berarti aku iso sedekah, iso manfaat kanggo wong akeh. Nggih. Dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kun fit dunya ka'annaka ghariban. Dadi wong teng alam donya niku kaya wong sing merantau. Wong merantau niku nek balik kok gak nggawa hasil isin mboten jenengan. Isin mboten. Lebih baik pulang tanpa mau mati sisan ning kono nek ora berhasil kan ngono ora usah balik sisan isin.
Padahal nanti di alam barzah seperti itu. Mengke teng barzah niku teng alam kubur niku wau jenengan kenal ngeten niki to? Kenal ngeten niki teng alam barzah kenal. Ya Allah, melas. Ora ana sing ndongake. Ya Allah, melas. Ora ana amal, ora ana ganjarane sing melu teng alamku kubur. Satu dengan yang lain mengenal. Ya. Maka alangkah bahagianya orang-orang yang ketika dia hidup di alam dunia, dia jadikan hidupnya ini tadi bukan sebagai pemburu dunia. Tapi dia jadikan dunia ini jembatan. Dia jadikan dunia ini tadi sarana untuk memburu, menggapai kenikmatan alam akhirat. Maka jangan membangun gedung, jangan membangun bangunan yang mewah, yang megah di atas jembatan. Yang mana jembatan ini pasti akan kita tinggalkan. Tidak akan kita hidup selamanya di jembatan. Tidak akan kita hidup selamanya di dunia. Jadikan apapun yang diberikan Allah Subhanahu wa taala perangko kita untuk alam akhirat. Ya, mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mampu bersyukur di dalam keadaan apapun yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Mampu bersabar ya dengan segala macam bentuk cobaan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala ya, mampu menjadikan nikmatnya, mampu menjadikan ujiannya sebagai sarana kita menggapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala di dunia, di dalam majlis-majlis ilmu, di dalam majlis-majlis taklim, di dalam jamaah-jamaah yang baik. Kelak pun kita akan dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sahhil umurana wa hassil maqasidana wa ballighna ilaika ya Allah ya Rahman ya Rahim, wa ballighna ilaika ya dzal jalali wal ikram, wa ballighna ilaika ya arhamar rahimin fil maqsud ya Allah, fil hajat ya Allah, fil afiyah wassalamah wal jamaah fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana ijma'na jam'an marhuma, Rabbana ijma'na jam'an marhuma, Rabbana ijma'na jam'an marhuma wa tafarraqan min ba'dina tafarraqan ma'suma bihaqqi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah minkum. Nggih kurang luwih kula nyuwun ngapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur ingkang hari jamaah. Mugi-mugi sedaya ilmu ingkang dipun paringaken sedaya dalu menika saged bermanfaat. Amin. Mugi-mugi saged ampun